Ya, ini mulai nyemplung ikannya. Kukumania. Nek karo Suprino ora kaget, Mas. Niko iwak nyedak dhewe kok. Nggih. Itu Supri manusia ikan, Mas. Lalu-lalu, lho kayak Supri itu nih, Mas. Angel mentek. Iya, Romi, Mas. Lho kayak. Musuh manusia ikan, Angel, Mas. Resmi apa, Mas? Mas nang pojok-pojokan, ora nang pinggir-pinggirane lho. Nang tengah ya angel ora ngendut tok. Iki iwak priwak, Mas. Piye tun, lo cari senare gede tun. Jaluk edong ono, aku kan hanya memfasilitasi. Sing ndek ngene iki lho, iki pengen ra ndek ngene iki lho. Hah? Jaring ngono ya ra ada. Lho iki kabeh bajakan lho kartun, maneman ya. Pancing nang. Iki Mas, ndek nang gari ning kene aja aja ndek iki Mas. Oh, iki lho. Heh. Iki kacok. Ana pura. Tolong ada. 2 juta 800. Tekan wong. Pertama kali ini kan. Diangkat esok minggu ya, kayak ya, Pri. Saya iki lho jane nek bakul lho. Ayo. Ana bakul ora apa-apa. Ono lho iki mau. Nek atas rawe ya. Eno ae, Pak. 28 nek atas. Manten tekan jam piro? Turane ngedisat didal bakul. Tenturane iki lho. Enak to? Oh. Tangane rebutan kesel. Enak. Jangan saya orang ngebu. Buka aja petangnya bu. Buka aja petangnya. Buka petangnya. Yo tak kok Supri. Ini kanan mancing. Ngono to, Mang. Engko nak wis parah gelem mangan. Kuwi terus didol. Bisa didol, aja dicaringi. Ya. Makhluk makhluk halus, Mas. Bisa dicaringi kene to. Itu yo. Goya. Aku pe ora niku. Gede ora niku le. Eh. Iwake kuning. Iwake topinan iki lho gedhi. Jaringan wae, Pak. Angel. Jaringan ae. Ora jaring ra. Ya iki mau sesar anu kecil iki mau. Nang ndi mau sesar kuwi? Bertaka kiman kan. Oke lho, oke lho. Tun. Mam, iki lho, Mam. Iki lho. Jaring. Kilo. Ternyata pasukannya sudah kek menyerah kawan. Oh, jaringnya angel bos. Kilo, Mas.
Ya iyalah, ngerti kowe ndelik. Dene sak mono. Oh, garing kan ora itu. Hasilnya tuh Mas Bro. Burung tuh. Wah, ucul liwae. Jaring ora oleh. Nah, iya, kadang iki wong sekti-sekti ngono lho. Kayak ngono digogoh. Jangan asik oleh kowe ya.